Telu ya. Nang Surabaya nyangking kelasa iwak bawal diemplok boyo. 30 dina nglakoni poso nang wulan Sawal nemu riya. Lair batin kula nyuwun sepura. Yo tambah kalem. Anyar arek. Numpak jaran ngombe jamu prawan apa iki? Prawan tempuran awake lemu-lemu. Sehat. Muni tempuran lho kok ya salah terus. Sing dieling-eling desa puter ae. Wong urip nomor 1 dolor ayo oleh Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah lan sing paat ajaya. Ayo tansah eling sak tindak laku kita ana yuk mituhu ojo dilekno. Sing nomor 2 bekti karo wong tuwa lanang wedok munu pepunden kita. Wong tuwa lanang wedok sing ngukir jiwa lan raga minangka lantaran penawujud alam dunya. Aja lali karo sing nomor 3 bekti karo bapak ibu guru. Mergo bapak ibu guru iku sing menehi ilmu uga sing menehi dalan kanggo wong mlaku. Sing nomor 4 eling karo tangga mergo nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga. Nek bena rukun rakya karo tangga mula tukar lan padu mesti gak ana. Kaya bengi iki tempuran nganakno sedekah kajate dulur tempuran kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno tempuran ado teka musibah masyarakate ayem tentrem
rejekine malimpah. Amin. Ngeten iki menunjukkan kerukunan. Dulur-dulur dilumpukno kali Pak Kasun. Muga-muga kabeh seneng, dusune tambah barokah. Lan ugi njaluk pendonga nggih dulur, mugi-mugi Pak Kasun, Pak Turino anggenipun nandhang gerah enggal-enggal saras, enggal-enggal sehat, CM mimpin dusun tempuran niki tambah luar biasa. Malam hari ini campur sari modern Budi Wijaya tampil luar biasa. Mungkin panjenengan niki ningali kok koyok ludruk. Iya, memang koyok ludruk. Tapi malam hari ini namanya campur sari modern. Pokoknya semakin ke depan Budi Wijaya berusaha akan semakin maju. Panggungnya wis anyar. Iki ana TV sakmene gedene. Niki semua kepingin majukno seni tradisi. Kula kalian kanca-kanca Budi Wijaya mboten wonten napa-napane nek mboten wonten penonton, pendukung, penggemar sing padha nyengkuyung. Saling bersatu, muga-mugi Budi Wijaya senantiasa bisa memberi sesuatu yang luar biasa untuk pendukungnya. Yuk, Cak. Wangi koyok ngene, bojo nang omah turu ngorok menenek mule ate nggawa gak nggawa apa-apa, nggawa amplop tok mencucu koyok curut ngono. Api nek nggawa abang-abang langsung jepaplang meringis koyok garangan ngono. Alah dulur, nggih ngeten iki lho jane ludruk iki koyok ibarate tebu niku lho. Dipangan esuk ya enak, awan enak, sore enak. Apa maneh ngeten iki dipangan nyemek-nyemek luar biasa. Mengkane ndelok mantu aja ado-ado ndelok mantu ludruk. Sampeyan susah dikidungi, utange akeh dikidungi. Enak sing ngedung. Sing ngatur blojo iki. Aduh. Yuk. Sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawe negeri nek tuwek oleh pensiun. Seniman ludruk nek tuwek dadi dukun. Dadi dukun iku gak gampang, kudu ngurangi turu lan mangan. Disuguhi sego jarene iku pantangan, bareng dituki lontong telung ebor doyan. Beda maneh karo lontong kuwi iki gak nganggo sangan tapi rupane legi. Karo bojoku ngalor ngidul dikekemi, jarene bojoku mas lontongmu nomor 1. Lontongku gak dibungkus godhong, karo bojoku ngalor ngidul dipondhong. Ngetan ngulon didodo-dodone wong, bareng digawa mulih pucuke rada bengkong. Basi bengkong lontongku tetep enak, gak nganggo jangan digadho tetep enak. Petuk rondo tuwek lontongku rada jinak, bareng petuk rawan ayu sirahe ndangak-ndangak. Namung semanten kidungan kula menawi lepat
borong kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dewe bersama Budi Wijaya bintang tamu kebanggaan arek masa kini Wanto Sitor ono Budi Wijaya iki bro Bayu nang kene ya. Ya apa iki? Selamat malam, Murah. Asik kita goyang lagi, Pak. Mangan tempe rasane goyang mangan lauk sate. Sajen sakane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Sama cucu tresnaku roko ra bakal mlaku. Bunga rasane oka lagi karo. Tak berjuang ke tekan jalur malangku. Asik lelu wis siji aku bangga karo kowe. Kalau anane wis aku ra bakal mlebu. Kowe ojo sumelang terus aku ra bakal ilang. Ibarat koyo Budi Wijaya kowe jan istimewa. tempuran luar biasa Tempuran luar biasa. Asik Mas Raso. iya Pedut tau terus Mas. Mangan tempe rasane koyo mangan lauk sate. Dan sakarane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra sama cucu tresnaku ro kowe tak bakal tak maju. Rasane oka lagi gandrung. Tak berjuang ke tekan jalur malangku. Ayo Mas. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Kalau opo arane wis aku ra bakal mlebu. Kowe ojo sumelang terus aku ra bakal ilang. Ibarat koyo Budi Wijaya kowe jan istimewa. istimewa Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem opo arane bakal midrip kowe ojo sumelang wis aku ra bakal ilang. Ibarat koyo Budi Wijaya kowe jan istimewa. Ibarat koyo Budi Wijaya kowe jan istimewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, luar biasa Mas Rasa.
Sangat luar biasa. Asli istimewa. Mangan gorengan. Entek siji. Cakep. Warga tempuran. Tedonganokake rejeki. Mangan gorengan kok kecemplung sumur. Cakep. Warga tempuran muga kabeh panjang umur. Allahumma. Ngombe gorengan. Kok ngombe gorengan iki gawe untumu. Sakarepku cocok-cocokku dhewe kok. Ya, Mangan gorengan. Ngombene es nanas. cakep. Warga tempuran kabeh nek duwe utang tak dongano ndang lunas. Amin. Allahumma. Iya. Mangan gorengan kok dicolong Cak Makun. Cakep. Moga-moga kabeh warga tempuran kabeh rukun. Allahumma. Amin. Allahumma. Sareng-sareng Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Gila. Mangan gorengan ketiban ondo. Cakep. Ya Allah. Main nang temuran bengi iki muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Koyok Allahumma. ganteng. Kok koyok ganteng-ganteng kok kon. Aku ta. Hmm. Lha kon gak ero ta? Takok Pak Lurah Mulyar. Pak Oh. Lurah. Pak Kades sik anu sik. Pak Kades sik buwetas so. Ya luar biasa perpaduan kolaborasi antara Muspika karo apa iki jenenge perangkat desa. Heeh. Pak Polsek ya wis rawuh. Polsek rawuh. Pak apa Babinsa, Pak Ramil ya Rawuh. wis rawuh. Kabeh iki wujud kerukunan yang luar biasa antara atas dengan bawah. Padha karo Pak Kades nang sing bawane ning warga-wargae sangat mencintai. Contone So. lho dikekno mau apik ngene iki lho. Wah mau apik so. Yo. Iki digawe kos-kosan tak gawe lokalisasi so. Koperasi Merah Putih ya. Oh, dige koperasi. Heeh. Nggonane durung dibangun, Dron. Pak Lurah luar biasa. Sing liyane durung dadi Pak Lurah wis srit dadi. Istimewa so. Istimewa. Desaku kon tak kandhani. Apa? Masalah petang wulan gak mari-mari. Desamu. Iya gawe koperasi ngene iki. Koperasi Merah Putih. Merah Putih ngene iki nek gak desa puter, nek gak lurahe jenenge Pak Mulyar, gak ngarep-mari so. Iya aku. Iya. Oh. Luar biasa Pak Lurah ngene. Mula kek ana hadiah. Hadiahe. Yo pangalombono. Heeh. Kaya desane desa apa? Desoe desa puter. Puter. Puter PU Teater. Apa? PU Teater. Artine desa puter ngerti? Artine PU Teater. Ya. Artine puter. Kepanjangane. Puter. Maksudnya iki jarwa dosoke apa? Jarwa dosoke. Heeh. Ana so. Apa? Puter. Puter. Pu. Pundake desa iki ya iku nanggone Pak Lurah Miliar. Mulyar. Mulyar mbok ganti miliar. Iya, dadi warga kene iki nurut apa karo perintahe Pak Lurah. Sendika Mergo gawe. Pak Lurah iku kena dadi panutan desa kene. Ngono ya. Iya. Puter iku ngono. Dadi sing nampuk kepemimpinan kene iki ya Pak Mulyar iku. Pak Mulyar iku. Direwangi soro kaya apa, sing penting semua untuk warga. Iya. Iya. Kok pinter kon. Kok sik ta? Wong e lho jek ngitung. Puter. Ter. Terima kasih Pak Lurah Mulyar. Iya. Soale bengi iki awak dhewe kru Budi Wijaya ditekakno nang gone desa Puter. Khususé nang dusun Tempuran. Aku keliru-keliru. Soale Pak Mulyar iki koncone Bapak Didik Purwanto Gondol juragane awak dhewe nggih Pak nggih. Mangkane ben tau nanggap ludruk Pak. Suwun nggih Pak. Sampeyan ngene-ngene tok ae. Playumu nang kono tok. Kuno ndi sih? Kok iso? Terima kasih lho Pak. Seniman niku gak oleh mikir ngono. Diapa-apano seniman niku tetep abot dulur. Abot. Iya. Kok dikongkon milih antara dulur karo duit? Milih apa? Aku. Iya. Sik, aku mau jawab so. Apa? Tak
takokno wong dulurku kabeh sak tempuran. Dulur-dulur. Sampeyan nek duwe ambek dulur milih ndi? Duwe ambek dulur milih ndi? Betul sekali. Mo. Sampeyan tak kandhani kabeh dulur. Aja gopo gelek dulur. Sing apa iku nek arane ya? Empo karo. Sing akas gelek duwe, Ya. sing pinter gelek rejeki. Heeh. Nek sampean sugih, alah kabeh ngakoni dulur. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nek sampean kere, halah. Kon loro tipes iki lho gak sing nyambangi. Curhat. Iku mono awakmu dhewe. Iya. Coba nek awakmu kabeh iki sugih so tak kandhani. Iya. Nek sampean padha sugih, lara masuk angin, tanggamu padha gembruduk nyambangi. Iki kere iki. Gak ngono. Mangkane iku sing arep dirubah karo Pak Mulyar. Mangkane Pak Mulyar iku menginginkan warga iki jangan pandang bulu. sesuai dengan jenenge saka. Iya. Mulyar. Lho, apa artine ta? Lho, artine so luar biasa. Kon hati-hati lho tak elingno, Pak Mulyar iki sekolahe dhuwur. Siapa? Apane wonge disiplin. Kon salah ngomong titik, Pak polisi wis siap nang mburi lho. Halah, Pak Mulyar iki ambek aku kanca CS kentel. Lah wong TK biyen lho gak bareng ambek aku. Lah ya gak bareng. Lah iya sapa ngarep bareng? kentel iku lho, Pak Mulyar. Mulyar. Apa artine Pak Mulyar? Mulyar. M U L Y A R. Mulyar. Sik. Pak Lurah, siap-siap mriku wonten boto nggih, Pak. Mesli titik dagelan bres sampun. Ojo Pak, sakno anakku jek cilik-cilik Pak. Oh, wong ngene-ngene. Siap to, tak siapno. Iya. Ayo. Nek apik jelas iku kok celorot ono isan. Ate kon meleset titik bres ngono ae wis. Mulyar M. Menerima segala usulan dari rakyat. Gak peduli apa wae iku. Ya iku Mulyar, tepuk tangan. Berarti sosok pimpinan sing siap dikritik. Siap dikritik. Luar biasa. Soalnya kepengin desane maju, makanya beliau kepengin selalu dikritik. Iya, sebab padha karo pemain bola. Iya. Pemain bola iku sing ngerti elek apike pemain iku penonton. Pemainnya nggak kerasa. Lah. Cara warga ngelingno Pak Mulyar iku wis bener. Bener. Makanya Pak Mulyar selalu menerima apa aduane rakyate. Nggih napa nggih? Tepuk tangan buat Pak Mulyar. Luar biasa warga kene iku anjene. Oleh piro iki engko? Aja dipikir. Iya. Aku gak mikir ngono iku. Untuk rakyat, dari rakyat, demi rakyat, semua untuk rakyat. Termasuk uripe di nomor 2 kan. Nomor Sing 2. penting rakyate makmur. Sing penting rakyate makmur, uripe sejahtera, gak ono sing utangan, gak ono sing kaliren. Ya iku Pak Mulyar. Iya. Sampai APBDes iku dientekno digenalangi Koperasi Merah Putih. Ya, makane kene iku kuwabe ngomong, "Pak, kok gak ada pembangunan?" Pak Mulyar langsung membuktikan. Iki lho, gak ono pembangunan, tapi digawe koperasi desa. Koperasi Merah Putih. Merah Putih. Luar biasa. BUMDes yo maju. Iya maju. Sembarangnya maju ning Karang Tarune yo maju. Iki luar biasa. So- MU. Apa? Sik tah. Apa? Ambekanku sampe entek Pak Mulyar ngitung gak mari-mari. L. Ayo, dorong. Luar biasa. Heeh. Dalam membentuk desa tempuran. Ya, dusun. Desa Puter. khususnya tempuran dan sekitarnya. Iya. Beliau tidak pernah memandang bulu. Bulu apa sing didelok? Bulu kucing. Maksudnya gak tebang pele. Maksudnya tidak tebang pilih. Heeh, Kabeh rakyat iki dipadakno. Biasanya kan kon ngerti. Apa? Ana rondo nek gak dulure gak dikai sembako. Ya. Ana wong gak duwe nek gak dulure gak dikai sembako. Tempuran nggih ngoten. Boten, aku yakin boten. Soale duwe pemimpin sing jujur dan terbaik. Luar biasa. Asmane sapa mau? Mulyar. Wah. Suwene gak rene so.
Suwe. Si L dorong sik kari akeh iki. Masa? Ye. Sik aku tak ambakan dulu. Ye. Yo iki wonge mulai raga-raga so. Yang diutamakan kepentingan rakyat daripada dirinya sendiri dan keluarga. Lah. Napa? Oh, masyaallah. Pak, pun koyok ngoten ta, Pak? Kula ngeten iki wisin sumpah. Lah lambemu. Ate izin. Wah, iku mono palu iki mang delok olehmu jawab iki bener. Gak ngono so. Olehku iki isin iku ya apa? Isin apa? Koncone awak dhewe ana papet ya, Pak. Gorong dak. Sapa iku? Sapa kanca dhewe iku? Ono Pak Taji. Taji, gorong Mami. Mami Okta. Kok sampean kae ya, Pak? Ngene gak sampean kae, Pak. Jaluk wanto. Masalah 200 sing didomong papat. Mane mari ye. Apa sih? Terus sakarepku. Tutukno. Y A. Anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Pak Mulyar sehingga beliau mampu menyumbangsikan kepada warganya, memberikan sepenuh hati seluruh hidupnya untuk warga. Iku nek gak ana perane Gusti aku gak mungkin. Iki wujud tresnane Gusti marang Pak Mulyar. Mula didongakno muga-muga Pak Mulyar iki panjang yuswa. Sehat selalu. Amin. Mbek nek nyalokno aja lali dicoblos malih nggih. Nggih. Dicoblos malih nggih. Ngene iki gak ditambahi kebacut. Tambah terus ae. Terakhir saiki apa? R. Ya, ridho dari istrinya yang menjadikan beliau menjadi seperti ini. Dialah sosok yang dermawan. Siapa lagi kalau bukan Pak Mulyar? Tepuk tangan. Kon tak kandhani. Ya, menemben iku mungkane. Dagelan nek mati iku sing diajar dhisik iku cangkeme ta. Lah apa? Iso ae gawe wong iku lho. Mangkane aku saiki ku cidhek mudin, cidhek ustad. Apa? Ben mati meneh cocotku gak diajar. Ngandol kiai. Ya, iki gawene apa? Gawene nang kene iki sedekah dusun. Sedekah bumi. Nyelameti desa tempuran dusun. Muga-muga kuwabe rezeki panjang umur. Amin. Sehat selalu. Tandurane panene berhasil. Semua program-program yang dibuat BUMDes bisa berhasil semuanya. Amin. Apa maneh iki Koperasi Merah Putih ada di sini akan semakin meningkatkan pendapatan masyarakat. Perekonomian semakin luar biasa. Ya ta? Tawasno wong kene iki wayu-wayu iso. Apa? Nanti wargae kene mangkrek. Mulai kantuk. Ana sing wayu-wayu aku mangro nang kene ya Allah, ya Allah. Kabeh jilbaban. Dicocokno penganggone. Aku teko duk to kene. Aku nguasno karo wedok kene so. Apa? Langsung terpesona kon. Kok terpesona? Aku eling-elinge makku biyen. Oh, makmu tahu weling awakmu. Tahu. Masalah apa? Masalah golek jodoh. Oh, nek ndolek bojo dituturi makmu. Dituturi makku. Makmu nuturi awakmu ya apa? Sadurunge makku mati. Ya. Ngomong ngene. Ya apa? Wanto. Iya. Anakku sing ganteng blaem-blaem. Besok nak. Iya. Awakmu nang golek bojo. Aja lali. Wasno alise sing ketel. Wulune alis sing ketel. Alise sing ketel. Werdine apa? Werdine moga wong nek alise ketel iku so, jare makku iku setia. Gak gampang selingkuh. Kayak bojomu. Kayak bojoku alise tipis. Kata tuh wong ya bener kan. Dadi nek alise ketel iku minangka gambaran wong wedok sing setia. Gak gampang menggok-menggok. Iya. Mari ngono diomongi maneh. Ya apa? Tapi aja lali le. Iya. Geloken tangane. Tangane apa? Aku ngene. Apa omak tangane? Geloken tangane nak. Nek tangane ulune ketel, ya iku pilih dadi bojomu. Apa omak? Iya. Ngene jare makku. Ya iku le.
pinter masak, Rajin. areke ya semangat, Mm-mm. pinter neladeni bojo, Nyambel sak nyambel mesti. campur sak nyambel ya mesti enak. Oh, nek wulune akeh Akeh nang tangan. akeh nang tangan. Terus ngene makku, Apa? tapi siji pesene mak nak. Dia pesen mana makmu? Apa mak? Ngene le, nek wong wedok sikile akeh ulune aja dirabi. Apa to? Aku ngene, apa mak? Heeh. Kon ro jare makku. Apa? Aja dirabi, sumpah nak aja dirabi. Kok nek wulune go sikil akeh, Aja dirabi. mergane Banci. ya gak wulu. Mosok banci teko wulune tok. Jare makku ngono e. Oh. Mangkane aku nek gelek arek wedok saiki ulune ketel so. Ndolek sing wulune ketel. Heeh. Ane wong wedok sing irunge wulune ketel ngene kaya apa? Nek wong wedok ulune ketel, gak oleh dirabi. Lah mergane. Darmanto. Kon niku ndolek bojo iku aja ndelok rupa. Sing penting vitamin teko rek. Sayang. Ya iki jenenge 4 sehat 5 sempurna. Gorong mewas tangane kon kepengin saya. Sumpah kon kecore ini, kepengin. Sumpah yo. Sayang, sampean nang digeleki Pak Lurah Mulyar. Pak Lurah Mulyar. Ngene jare. Jare piye? Toh pacarmu sing jenenge iku nandi. Oh enggak ta Pak Lurah. Kenapa Pak? Ndi wonge sing ndi? Iku wonge kaosan klambi putih. Enggak ta Pak, jenengan madosi kula napa Pak? Ngene jare. Aja ngomong-ngomong to. Piye? Lah napa Pak? Engko nek mule kate tak sangoni bensin ngono. Kok sangu bensin yo mentahe. Enggak ta Pak? Mentahe. Nggih pun di sakniki Pak. Kula rantos kula pun mboten gak usah wis saiki yo. Heh. Saiki lho Pak wis gak usah ngenteni kok biaran Pak. Saiki jede. Ya lha sok jogo-jogo ta sayang. Aja. Engko lek kok buyaran niku lali. Toh, Mboten usah ngenteni. toh. Apa sih? Iku apamu? Iki sayangku. Lah sayangku iki ambek Pak Lurah Mulyar iki sangat dekat. Wah, iki nek mbok pek bojo cocok iki to. Cocok e. Sih, ngedepon nang Pak Milyar, ngedepon. Ngedep. Lho, halo, lah, kan. Parani to. Aku takut tunggale ngono lho Mas. Toh, Oh, pilihanmu nek iki bener to. Iki bener. Ngedeporono sih. Sik minggir. Lho, ya iki to, iki prabine iki to. apa? Cocok to, kon tak kandhani. Apa so? Lho, omahku kono wak ngaderi ku sapine lak ya bokongane apik ngono to. Manaan to. Wis rabine arek iki to. Iki ngono wong so. Lho, Pacarku tersayang kok mebodone sapi. iki pacarmu. Pacarku. Masalah to. Cak. Apa? Ojo salah tompo. Iya. Pendapatnya Cak Ros iku ojo salah tompo. Heeh. Berarti justru bokong sing ngene iki lho enak sadelane. Iya to, Kak? Masalah to. Iya to, Kak? Iso kaya ada obat lamuk. So. Sing gak kepengin niku aku kandhani. Kon tak takon. Apa? Kon ndolek pacar kaya ngene iki nang ndi to? Aku ta? Iya. Halah. Gak gelek nanti aku. Temen ah. Moro dhewe wong aku ganteng sak dunia jagat Tamet, mayokno dagang ngamut to, mantu. Aku heran wong kon yo potonganmu kaya tikus katuken ngono ya. Ndolek bojo, ndolek pacar kok sok bening ngene to. Tikus katun matamu ngono. Delok ta. Arek iki lho, saking beninge. Cara-cara sampean Condro ya, sampean Condro. Aku mlaku bareng sama Karo Condro. Oh iya, mlaku. Para rawuh. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang minulya. Menika wonten pinang manten kakung kan pinang manten putri. Ingkang putri yen Cinandra kadya Betari Kamaratih. Pinang manten kakung yen Cinandra kados kethek anyang-anyangen. So, aku kancamu kok mulane kaya kethek anyang-anyangen. Gak kon ganteng. Oh iya ganteng. Saking gantengmu sampe iso milih kaya ngene iki lho to. Pisan kas. To delok ta. Hati-hati,
Delok napa? Gini. Apa piye? Pak. Piye? Ngene lho. Oh, keliru. Ah, iki lho. Iki saking beninge to tak delok tiket mang. Ambekane lho ketok teko gulune to. Lho. Saking bendinge ya, Lho, sok ngip. Masalah. Pak Lurah, sampe bendinge Pak Lurah. Ambekane ketok ngip. Iki munggo ngombe janggelan ngono ya apa to? Lho, seumpama ngombe janggelan so, saking bendinge so, ketok janggelane. Ngene nang kene gulune ya. Klunyur-klunyur ngono ya. Janggelan iki anggere aku mangan. Iya, janggelan glender. Iku nek mangan janggelan, nek ngombe janggelan, nek ngombe sirup. Loh, nek ngombe sirup so. Heeh. Ketok Glender. Ketok abang. Ketok abang ijo sirup. Nek ngombe kopi. Nek ngombe kopi. Iya. Ketok glender ireng so. Kopine. Kopine. Ah nek ngombe susu. Nek ngombe Iya. susu. Mm-mm. Ngombe susu. Iya. Gak ketok so. Kok gak ketok? Ditutupi ya susu. Pacaran niku sing penting iki duduk pacarane, Apa? tapi ke depane. Ngono lho. Pole apa? Siap-siap mrip. Ngene lho. Wong rabi iku aja ndolek rupa. Mlayu nang dereke. Gak ono. Ojo aku nyobuki rono. Gak apa-apa kene. Anyar ngene kudu dibiasakno cek eling. Apa? Mengkane wong jejodohan niku aja ndelok rupa. Lah delok apa? Ndelok atine. Cocokno atine. Delokno atine. Mergo apa? Wong nek wis cocok ati padha ati, iku ibarate keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Berarti kudu kaya ngono ya, So. Iya. Nek golek wong wedok sing kaya ngono. Mbak ayo. Oh, mangkane kudu kaya ngono. Nek wong wedok nriman, wong lanang kudu nriman. Iya. Nek wong wedok selingkuh, wong lanang ya kudu nriman. Iku jenenge wong lanang goblok tung. Kaya aku mau lho. Kaya iso aku takon. ngobrit diangkrek. Lho. Pacarmu. Duh, lanang kok goblok ngono rek. Wong lanang karo wong wedok. Heeh. Nek wis padha cintane, nek wis padha sayange, Ah. kari ngedep nanggone wong tuwa. Betul. Dene setuju gak setuju awake dhewe tetep kudu ngelamar. Iya. Berarti ngono ya, So. Lho, iya. Kaya sawangan Pak Mulyar iki. Rukun karo keluargane. Anak-anake ya rukun. Mergo warga desane ya melok rukun. Mergo apa? Apa? Mergo pimpinan adalah sosok yang siap diteladani. Berarti kaya ngono ya, So. Enak. Mangkane, So, aku neng golek bojo, Ya. aku gak dhuwur-dhuwur, So. Bener. Sing penting neriman, gelem nampa anane. Iya. Nek gelem rabi ambek aku, gelem siap susah. Dem. Kok 23. Ketek. Aku juga ya. Kon karemu ya apa? Heh. Karemu kaya aku. Ngomong nang Amrip, kono ngomong. Brip. Ah. Mas Ahem. Mas Ahem. Iya. Sing lemah gemulai lek ngomong. Mas. Mas Ahem. Kula nyuwun kados kanca-kanca lintune, Mas. Ah. Aku kaya kanca-kanca lintune, Mas. Mungkin nek sampean purun, Nek sampean purun, Mas. nyenengaken kula. Ngarep kula. Tak kei bayar aku kabeh. Oh, lho aku gak bayaran. Gak apa-apa bengi iki tok ae menene gas. Iya. Ya, bengi iki tok ae, soalnya meneh prei. Betul, ya. Menisan gak badok. Iya. Wis karuan. Ayo Brip, konek gak gelem tak buak kendangmu. Ayo. Dulur. Ya. Kabeh wong warga tempuran tak kandhani. Nek golek bojo kuwi siji kudu nriman.
loro kudu gelem nrimo apa anane merga wong jejodohan iku selawase ora mek sampe sedina rong dina dung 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 dung. Ngomong tak sing cepet ngono lho, mrip ngono lho, ngomong. Aku mau nerusno. Apa? Mulya kon mulya. Diangkrek aku ket manang kene braing gandeng-gandeng dilono. Kari gonge iki, kon cepet. Aku dilono tanda bedes. Gak apa-apa, sing penting bayaran. Ngomong, Mas Hamri. Sing penting Mas Hamri. Ya. Rabiku kudu iso nriman. Soale wong rabiku siji sak lawase, ora sedina rong dina. Ngomong bareng. Rek, ojo ngonoan. Aku mau parano bedes iki lho. Ganteng-gantengnya aku timbangane kon. Lah, masih aku bedes kan rupamu kon ro. Kok nyambek. Kon pacarmu kene. Kok malam mlayu rono? Pacarmu iki lho ya apa maksudmu pacarmu? Ngene lho. Ngene. Saya. Kon ndak rabi apa aja sini-sini lho. Kon iki karepku ya kata. Takono Pak Lurah lho, bayar iku murah. Wong rabi nduk kene iku murah bayare. Murah. Gak larang-larang. Pokoke kon heeh ya. Niku gampang. Heeh. Lek nikahe iku lho sing angel. Angel so rap. Kalau nak nikah iku kan butuh restu teko wong tuwa. Iya. Sedangkan wong tua aku iku gak merestui hubung aku ambek keblek iki. Iya, ambek blatung iki. Berarti wong tuamu gak setuju hubunganmu karo Wanto. Iya. Gak setuju nek aku nikah. Makane aku bendina mbek iki rabi terus. Berarti selama iki awakmu hubunganmu iki kumpul kebo kon. Iya. Iya. Iki sing gak disenengi Pak Miliar iki gak seneng. Diakoni ae. Kok. Lho, kumpul kebo. Ya pisan pindho tok tapi ya suwi ngono. Iku gak oleh mungguhe negara ya gak oleh mungguhe agama apa maneh gak oleh. Tapi lah keblek tok. Lho, nek kebelet ya ngomong Pak Mudin. Sapa mang jenenge? Pak Mudin wis mule wong. Katek karek Pak Ketua Imam ta sapa iki? Lah iya, matur nang Pak Mudin, Pak. Kula dipun siriaken riyen ngono. Gak apa-apa ta, So? Lho, gak apa-apa. Berarti Engko tak waleni nek wong tuamu gak gelem. Wes. Heh? Aku wis ngomong nang ngene Pak Mudin. Jawabe ya apa? Ngomong ngene. Pak Mudin. Isu-isu ya aku sapa nang Pak Mudin. Pak Mudin. Ya apa? Kula nedhi siri. Heeh. Lah kok Pak Mudin iku mara-mara metu prentit nang kebon. Aku dijobokno godhong siri. Iya. Kon jekono godhong soro. Iya, godhong soro iku lho. Lah terus? Lah no Pak, kula niku nedhi siri. Lah ya iki. Ngono. Lah sing salah ya kon, gambok gandeng. Kula pengin nikah siri kali Mas Wanto. Ngono. Berarti lek ngomong kudu digandeng. Kudu digandeng. Ora, sing salah ya Pak Mudin wong aku ngomong ngene kok. Pak, kula nedhi siri. Iya. Dikai godhong soro. Lah ya. Ora salah yo. Wah. Pak Mudin gak njaluk digandeng. Kok nek digandeng diseneni bojone. Gak, maksudmu iki apa kok gak disetujui kan ana masalahe. Golek solusine iki piye amprih wong tuaku setuju. Iya. Mbok ambek bapak niki. Gak setujune mergo apa? Ya gak ngerti. Masalah apa? Iki kere. Oh. Ibuku itu kan orang kaya. Emakmu wong kaya. Ibuku itu orang kaya. Wong sugih. Iya. Oh. Iki kaum duafa. Oh. Lah terus makane wong tuaku gak setuju. Mergone Wanto kere. Wanto kere wong sepedahe kreditan. Iya toh? Iku ah. Iya. Kreditan macet pisan. Kreditan macet pisan. Iya, makane wong tuaku gak setuju. Berarti wong tuamu karepe ku ndolek mantu sing sugih. Mantu sing sugih. Sing padha derajate. Iya. Wah. Terus karepmu ya apa nek sampe wong tuamu gak setuju, karepmu ya apa? Kon tak idoni kon kok lho. Ana wong ngomong kok. Karepku iku ngene lho, Cak. Ya apa? Karepku iku golek solusi sing apik, ya Iya. cek ampe menemukan jalan, cek padha direstuine ngono. Lah tapi gak kena iku. Maksudmu ya apa carane
Ibumu iki setuju. Iya. Kon njaluk cara. Heeh. Gampang. Napa? Apa so? Gampang. Gampang, aja gampang-gampang kon. Lho, iya, dikerek, didukno. Dikerek apa nih? Dikerek. Oh, dikerek. Dikerek, didukno. Dikerek. Nek gak kenek ya dicara. Carane? Carane ngene. Ya Saiki kon mergo wong tuamu gak gelem setuju karo Nang Wanto, kon tak gawe alat. Lah alat apa aku iki? Lah aku dadi alat apa? Gawe cetok, gawe neplok ibuntumu ngono lho. Kon iki engko tak cara. Heeh. Kon pura-pura kesurupan. Stop. Apa? Wong waras, wong gendeng, wong kek apa ae. Iku lho digolekno tombo cek waras. Iya. Nah, cek gak kesurupan. Lah wong Iya. aku iki waras-waras kok kon kesurupan iku lho. Heh. Lho. Siswi lah aku dadi anak buahe Pak Purnomo aku. So, Apa? maksudmu ki ya apa sih, So? Pacarku ayu urip kaya ngene mbok kon kesurupan iki lho. Iki lantaran iki cara. Carane wong tuamu kok cek setuju, kon pura-pura gendeng. Lah ya iki ngene iki sing gak genah. Jalan keluar itu yang apik. Lah aku anggite suwi-suwi ayo mero-mero lek aku dikrangkeng Pak Purnomo. Kamu gila. Iya. Yang ngene iki lho narik bokong-bokongane kaya bokongane sapi yang ngene iki lho. Sayang. Ngeyel. Sayang. Koyoke gak apa-apa deh, sayang. Terus Epo-epo gendeng ya. engko wong tuamu sakno, engko akhire wong tuamu ujung-ujunge kok gelem nikahno kono mbek Wanto. Kok aku lek pura-pura gendeng toh aku mudun. Diambung wong lanang-lanang ngene gak apa-apa wong gendeng kok diambung bebas ngono. Loh. Ya iya. Lho. Gak apa-apa. Kon ero syaratnya wong gendeng ero ah. Apa? Wong gendeng gak duwe izin. Lho lah ya, lah aku berarti kula diambung wong lanang-lanang ndok ngisor. Ya babahno wong iki gendeng. Diambung apa salahe lho? Lho iya gak apa-apa kan hukume. Yo aja, So. Ngawur. Alah mau diambung tok ae lho. Diambung tok lah nek dipelorot-pelorot. Ya gak apa-apa wong gendeng. Loh, pacarku, So. Wis gak ada solusi-solusi ngono liyane. Kon kepengin rabi ta enggak? Iya. Gendenge ku gak gendeng muda ngono enggak. Oh, gak. Gendenge ku gendeng omongan. Gak temenan. Gendeng catur. Terus Dadi kon engko nek wis mlebu nang peranmu dadi wong gendeng, kon ditakoni apa ae. Jawab situk tok. Ora. ora. Ya. Ditakoni apa ae, jawab apa? Ora. Sayang. Gak apa-apa, sayang. Demi kebaikan hubungan kita berdua. Ya apa? Ya wis, Iso ah? iso Dijajal ya? dijajal. Aku mlaku ya. Ya. Ya, laku, sayang. Aduh. Tingkamu iki lho. Pratekno kancane iki lho. Sampeyan tekon ndi, Dik? Ya teko rombongan kono mang metu rene nang omahku. Gagal wis buyar. Lah wong ancen aku teko rombongan kono terus metu rene. Aku mau ngomong apa sih aku mau? Oh, iya muni ora ya. Takoni apa ae jawabane kudu ora. Ora, sayang. Aja ngomong liyane. Ya wis. Ngono, sayang. Eling ah? Ya. Wis tak takoni. Ayo. Jenengmu inge? Aja ngomong liyane ora. Ojo, So. Jare Sabar, So. Jare mang kongon ngono. Gregeten aku are. Pacarku anjene lolo anjene. Jarene kongon ngomong aja ngomong liyane ora. Ora. Tok. Oh iya. Ya. Dek, pengen wis mangan? Ora tok. Ora ngono lho. Oh iya wis. Sabar ya, So. Sabar yo. Aku mlaku kok kene ya. Pacarku anjene lolo arek, So. Sabar. Gregeten makan-makan tak perkosa arek iki kok. Ojo. Sampeyan mang tekon ndi? Ora ngono lho. Gade ngono. Oh gak kathek ngono. Tak uwek-uwek ra iku iki kok. Tak wek-wek ngono ngono ra iku. Ngomong ora. Ngomong ora. Iya, tak wek. Tak wek ra iku. Wis iso. Tak wek ra iku. Ngomong. Wis gak melok. So, aja muri-muri kan, So. Ditakoni apa ae jawabanmu siji, ora. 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 Sayang, jawabanmu Wis ora. Ora. Wis jajal takonono jajal. Sayang kita pacaran ya? Anjene awakmu pacaran ambek aku kok teko kamu. Sabar, So. Anjene pacarku iki lho, lah. Lolo. Dosa lho gak ngakoni. Jawabane mang apa? Ora. Ora. Ayo takoni maneh. Saiki ngono arek wedok usume ngono ndek pacar ngomong ora. Hmm. Berarti kon kudu ngomong ora.
Ayo. Saya dhewe foto sementara ya muni ora ngono ya. Wis aja kakean cocot. Ora. Ora. demi cinta kita berdua sayang. Iya. Biar aman. Oh ngono. Sayang, kamu kemarin tak dulang makan ya? Ora. Lah. Ya apa kok diintel-intel ya. Empuk Ya, ngono ya. Ngono ya. Ora. Sopo sing nakoni Mbah si Pak Mulyar sing nakoni. Wis dikek dhuwit arep dhuwit apa enggak? Ora, Pak, ngono. Ya arep ya dikek dhuwit kok ora. Goblok. Kasih do rabi konku. Lah wong dikek dhuwit kok ora iku lho. Sementara iki ngomong ora. Gepoke. Ya. Pak aku aja ditakoni dikek dhuwit ya, Pak. Wis dikeki. Ya. Pokok ditakoni sapa ae Mbah iku ibarate pimpinan apa ae wong apa ae pokoke wis. Nakoni awakmu jawabmu situk tok apa? Ora. Ora. Wis ya. Oke, siap. Wis, apalno nang kene. Tak tinggal. Betul, ayo to. Ata tinggal. Sayang. Jaga dirimu baik-baik ya sayang. Ora. Apapun yang terjadi aku tetap mencintaimu sayang. Ora. Ya Allah. Sayang. Ora. Mending tuku bakso ya sayang. Ora. Embuh. Kene tibake. Budal sobo sampe yamene dikongkon blonjo gak blonjo. Nang kono wis blonjo tangga kepe gawe bancane bapakmu. Ora. Kon nggawa dhuwit tangga. Ora. Lho. Lah wis tak cepaki nang lemari. Ora. Blonjo gawe bapakmu bancaan. Ora. Kon ki kopior apa gendeng? Ora. Gendeng? Ora. Waras? Ora. Ya ampun, anakku kesambet apa? Kok wedi aku kudu nguyur rasane. Ya. Ditakoni kok bolak-balik ora. Heh, aku makmu, Nak. Ora. Aku mamamu, Nak. Ora. Aku bapakmu, Nak. Ora. Duh kok bapakmu sih lak lanang aku. Wah. Masuk angin kon. Ora. Darah tinggi. Ora. Jalur rabi kon, Nak. Ora. Waduh. Tambah gak jelas lu anak koyo ngene. Aduh. Pak, Bu. Gak ana wong pinter ta. Dukun-dukun sing iso nambani anakku. Tak tambakno kok, Nak. Aja ngisi-ngisine, Mak. Ora. Loh. Kok gak kepengin waras ta? Ora. Aku iki wis gendeng ketambahan kon tambah gendeng ngono iki lho. Waras, Nak. Ora. Loh. Nyang. Kesurupan ta kon? Ora. Oh, wani kon ambek wong tuwa. Tak idoni lho konku. Adik ye. Kang. Kon iki mau teko gerombol ndi? Kok moro-moro gak iso ngomong, moro-moro iso ngomongnya ora tok. Ora. Waduh tambah parah iki. Yo tolong sapa iki? Tolong. Tolong. Aku tak njaluk tolong ya. Ora. Lah kon mek gendeng tambah nemen apa stres aku. Ora. Tolong. Aduh. Aku tulung ono. Aku tulung ono. Aku noda ono gak apa-apa. Pokok anakku waras. Suwe goblok. Anakku kono udan, kono angin. Wonten napa Pak De sampean kok Pak dongok De matamu kono. Kok iso debus Pak De iku lho. Lah tak rungono kono suarane wong lanang bengok-bengok are. Ya suara kuntek. Tak cewir konku. Sing bengok mang sinten? Kok karo ta mataku kelop-kelop, bengesku monyor-monyor kok mbok celuk Pak De. Oh, lah terus sampean diceluk apa? Tante. Heh? Aku lah tante ya. Ora. Ora ngono lho.
Sampeyan cocoke diceluk Om. Oh kok tak jane ngono. Apa sampeyan niku? Tolong, Dik. Tolong apa? Iki lak tak kongkon blonjo ke subuh ke banjakane bapakne. Heeh. Kok moro-moro nang tengah dalan wengi kaya ngene tak takoni. Anakku iki inge iki. Apa? Anakku jenenge inge. Jenenge mulai inge ya. Ora. Ora ngono lho. Aja akon-akon kon jenenge iki jeneng apik. Paling anakmu iki jenenge Darmanto paling. Iku aku, Cuk. Kok iso tebus Darmanto iku lho. Wong gak ngaku ngono lho jenenge. Lah iya perkara gak ngaku iki anakku kesambet. Lho, lah iya. Kampiran anakku iki. Anakmu iki. Kampiran. Mosok sih? Iya. Sik takonane. Sampean kampiran ta? Ora. Ora ngono. Lho. Hei, apa? Sini ya. Apa maneh? Kok tak gasak bongkok kok lho. Anakmu gak kampiran ngono kok. Iki lho ditakoni apa-apa aku mesti ngomong ora. Mosok sih? Iya. Kan ditakoni apa-apa muni ora ta? Ora. Ora ngono lho. Lah iya isoke ora tok. Isoke ora tok. Kon niku wedok sih? Ora. Lho padha pancine. Kon iki anak iki. Ora. Kon kenal aku. Ora. Lho, ya. Ya apa? Kon mangan sego. Ora. Mantamen. Ora. Dedek. Ora. Lho ya. Kon iki wong. Ora. Oh Loh. iya. Kesurupan ya. Wah, wis karo. Aduh ya. Biasa wong kesurupan itu tolong jam kas ngono mati bisa. Aduh, iki ngono. Iki anakku semata nyangmang iku aja sampe Semata wayang kok nyangmang. Aja sampe mati aku pengen lahir aku soro. Karepmu apa? Dolekno tombo ba dokter ba dukun sing penting iso marasno. Sementing iso marasno anakmu. Iya. Gampang. Gak usah ado-ado. Gak usah njaluk tolong Pak Mulyar, gak usah. Pak Mulyar apa? Pak Kades. Pak Kades ndi wonge? Iku Pak. Pak. Ah, Bapak. Kok gak ngerti hubungan kau Pak Kades apa? Oh, kon wargae. Cucu. Kon koncone. Cucu. Partner kerja. Cucu. Hubunganmu Pak Kades apa? Gendaan, ayo kasih sawer tambah Kak. Tak buka wadine nduk iki. Gendaan Pak Kades iku wong alim ya. Anane aku gak iso meteng ambek Pak Kades kene, aku ditinggal duwe anak iki iku. Ha iki dibelanjani awakmu. Nggih, Bapak. Suwun, Pak. Kon anak ambek Pak Kades ya. Ora. Lho kok bener. Gendeng anakmu iki berarti. Gendeng ya. Dolekno dukun. Gak usah ndelok ado-ado. Sapa? Koncone dhewe. Sapa? Lho, kan iki gak ero takone. Taji ku lak pinter sih. Taji. Taji. Bayan korupsi. Iya. Waduh, Lho, iku musuh bembut-butan iku. bebuyutan. Lah iya. Kok sok oh. Kono sok gare aku misle. Bebuyutan. Lah iya. Lah iya, iku sing pinter. Gak iso. Lho, wong sak desa tempuran iki lara apa ae sing nambani wak Taji. Delekno liyane taji. Duit iku tak siapno. Duit tak siapno. Kon tak omong. Ono 16 juta. 16. Kok 16? Liyane taji. Gak ono. Profesor. Matek kabeh. Mriki mboten enten dukun. Wis gak ono. Ono iku mek koncone dhewe. Nek kon gelem nek gak gelem ya wis bapakanmu gendeng gak ero aku. Aja ngono, Dik. Gak apa-apa, bapak anak okta gendeng, anak okta gendeng gak apa-apa. Aku isin are. Hah? Aku isin. Lah kon isin kon ya kudu gelem nampa. Idumu nyoprot. Wis, gak apa-apa. Sing penting anakmu lah waras e. Isin-isin Dik. Sementing waras. Waras. Entarno kene. Padana emak biyen nglairno kono niku nyungsang. Angel tak odot-odot gak metu-metu. Mbok sing tak odot ku ndase penyu kowe. Eling-eling anakku gendeng ngono gak sudi.
ambek rempeyek keting. Cak. Kon tak kandhani. Apa, Cak? Tak bisiki ae yo. Iya. Iki biasa gak gelem ngaku nek pinter. Berarti ilmune duku tapi Gak nganggo. gelem ngaku nek pinter. Ngono. Cek gelem ngaku. Engko atik wong ngomong gak iso. Cekelen antemono. Diajar. Ajar. Lho, cok kuwatir mek perkara Pasti gelem kok. Gelem. Cak. Cak. Aduh, Cak. Kono udan kono angin sampean kok tambah ganteng, Cak. Tak jaluk gawemu, Cak. Ya suwe gak kepethuk be aku salah ya sepuron, Cak. Ya ampun, gantenge. Kacau. Obrang kiwir. Cak. Yo tolong, Cak. Napa? Aku iki duwe anak siji lho, Cak. Kok gak ono kene tak mbok mau liwat endi sawandi kuburan ditakoni kok ngomong ora gendeng. Tolong tambah nono, Cak. Jarene rasa iku mau sing iso nambani mek pean tok. Dari sapa? Rasa. Rasa? Iya, Cak. Ora iso. Apa, Cak? Ora iso. Tolong, Cak. Tolong kaya apa ora iso kok. Ora iso. Apa kualat bagek. Totote kancem. Katoy. Disabar-sabari. Aku wis ngredem emosiku. Gak ono dokter dalu iki aku disarana rasa jare sampean. Tolong tak coki tolong kanthi welas kon jek gak direken. Ora iso. Iso ta, Kak? Kono gak iso kok. Iso ta, Kak? Gak iso. Iso ta, Kak? Kacau. Ayo. Iso ta, Kak? Iso ta, Kak? Aku. Iso ta, Kak? Iso ta, Kak? Iso ta, Kak? Mek perkara gelut ayungku gelut tulungan anakku dhisik. Aku ki duwe anak situng kasih lho bedes Jepang iki lho. Iku siapa? Allah. Anakku klik. Pisan kas tak sambati peno. Tulungan anakku. Lara apa? Anakmu lara apa? Anakku iki ditakoni opo ae muni ora. Mbok teko gerombol ndi kesambet teko ndi. Tolong, Cak, tolong. Aku iku isi dadi wong wedok. Dadi Iki- mak. Kene. Anakmu. Lho kene. Oh, Duh. apa bapak kuno? Kene. Lho, ndok kuno. Kene. Aku. Anakmu larane? Ya ngomongi mek ora-ora tok ditakoni apa saopo. Oh, dadi nek ditakoni ora ngono ta? Iya, Cak. Nduk, awakmu iki lara ta? Ora. Wong ora. Takonmu ngono. Lah piye? Wong ora ngono lho. Iki ditakoni sembarang muni ora kene. Nduk, awakmu ditakoni sembarang muni ora. Ora. Lho ora. Kesurupan iki ji ta ji. Kesurupan. Awakmu kesurupan yo. Ora. Wong ora. Masang masih rasa iki mau takon yang muni ora. Lho lah iya. Awakmu kesurupan ta, Nduk? Ora. Ora. Ayo. Kene, Cuk. Oh, ini Aduh. aku kena coco iki mancep. Mek gak iso nambani ngomong kok gak iso. Lho, lah iya.
Wis tak tambani Sak kok. temene iki ngomong ora lho. Ditakoni opo ae ya ora. Lha ya bener takoni apa ora, takoni apa. Lah iya. Tak isin ade boto. Bergeter lho. Awakmu ditakoni apa ae. Piye nak? Ora. Lho ora. Ayo ngantem omane tak pongo ra irungmu sing ben. Ngene. To, Darmanto. Ya Ji. Ora apa to? Oh, kok nang ndi Ji? Aku nek kene Surabaya to. To, untungmu sak genteng-genteng to. Ayo ta Cak. Sano. Le, sing iso nambani iki dudu aku. Sapa lho Cak? Anakku. Sapa? Pantoiku. Wanto. Heeh. Kok aku kok gelopoki. Ya celun lho, Cak. Kacau iki. Celun. Jembek aku. Ayo celun Cak. Malah kok lembengan kono. Bapak. Aduh, ngene lho nak ya. Tola-tole kaya bidu. Gak oman lembeng. Ana apa, Pak? Ngene nak bencong. Aduh, benconge kaya debok. Kacau diempek iki. Sumpah lho, Pak, ada apa dong nih? Begini, Nak. Saya ini disuruh dengan Gus Okta. Ki Gus. Gus Okta. Nah, kok nambani anake kok ditakoni opo ae muni ora. Lah aku iki gak iso digawa kuwi. Anak gendeng le. Anak sampean gendeng. Kesurupan ditakoni opo ae mesti ngomong ora. Lho anak sampean. Lah aku ora iso nambani digawa kuwi. Sing iso lah awakmu ya. Endi anake sampean sih? Iki lho. Oh, iki. Ngeten lho, Pak. Piye? Ambek Om. Wo, omane kon. Tante. Reta. Ngeten lho sebetulnya sing kata. Sepurane sing akeh. Aku iso nambani, tapi jenenge wong duwe ilmu iku kan gale diketok-ketokno. Gale didodo-dodono. Terus aku iki kok ngalih ngono ta? Sampeyan ambek bapak ngalih dhisik tak tambanane anake sampean. Ayo, Cak. Tapi anakku aja sampe kono dai lho ya. Hah? Kon timbang nodai anakku, aku nodaono. Mau seret, Om. Ayo Jan, tambani anak waras. Sampeyan ngalih, engko tak tambanane. Oh jenenge duwe ilmu kesaktian gale diketok-ketokno nggih. Sayang, rencananya apa iku? Namanya jenengnya apa iku? Jenenge rasa wis top char pokoknya. Top char so. Jadi aku ambek kamu sudah gak ada penghalang sayang. Nek iso ngono terus ae bapak yo. Ayo. Epo-epo gedeng-gedengan. Ngene iki. Enak sayang. Ya. Jadi aku ambek kamu selalu. Ya Allah, sayang. Sayang. Ini ada penghalang sayang. Ada roh halus. Ada roh halus yang datang sayang. Hush. Ada roh halus yang datang menghalangi cinta kita berdua sayang. Motone kuku iki sakti sayang. Ajane wong tuwek-tuwek iku goblok. Wong tuwek kena diakali sayang ya. Ya, kok masalah ya? Iya. Awake dhewe bodoni, tapi kan awake dhewe cinta. Iya. Sayang. Iki gendruwone ana sing klambi bathik mbek klambi abang sayang. Klambi abang. Iki sing garai hubungan cinta kita berdua terhalang sayang. Ngono ya. Aman. Aman sayang. Nanti kalau kamu sudah menikah, kamu pengen anak berapa?
wong gerak. Ayo. Yo kuwi kepon awakmu kok. Kok bapak. Mana samamu? Bapak. Sayang. Bajingan kok. Nggodho anakku. Dong kepuy anakku. Lah iso bapakne. Bapakne kepuy to. Anak Bapakku ajarin. keliru. Kacau. Hei, lembek aku. Bapakku ajarin ana towere abang-abang. Ajarin. Anakku asline gak gendeng woro-woro ane anakmu. Kosik. Awakmu ki sapa sing ngandani? Iku rasa. Rasa asu arek iki. Arek ta. Rasa asu. Arek. Oh, Rukune re. rukun bathukmu ngono. Ndasku benyonyong iki. Ndasku ki benyonyong. Lah nek ndak benyonyong, apa ya iso nyambut gawe? Rasakno lara. Ngono. Aku ya ngono. Iku padha karo provokator. Mongko provokator iku ngerusak negara. Iso karepmu piye? Kan kok gawe goro-goro tok iki lho. Takoni Pak Tadi. Anjane sing garai iki mang aku. Soale apa kon garai apa? Loh, mergane ngene aku disambati karo anake Okta. Sambati piye? Arek iki wis seneng karo anak Peno. Tapi Peno karo Okta iki gak setuju apa maneh Okta. Gak gelem nek anake oleh teko Wanto. Gak iso. Aku wong sugih, turunan darah biru. Lah apa itu kaum duafa iki? Darah biru, gane abange takon. Kok sok darah biru kakek mangan apa? Kayak mandek. Loh, kayaknya abangnya lah, berarti abangnya kudilang. Mulane nek ndek abang-abang iku aja nang bathuk. Klanteng. Ini bener awakmu to? Dikene do bathukku kondangan. Kak, ya apa aku tetep gak setuju. Kok gak setuju le? Mak, saiki ngono wis duduk zamane. Wong rabi adik ndelok iki turunane sapa iki apa maneh Peno gak Karo rukun. turunane wong gak duwe gak apa-apa kena tak tonton turunane wong gendeng arek. Lho Kak, Gendeng nek ditambahno ku waras. Tapi nek moralmu bejat, Hah. angel tambanane. Lah lha apa kok ada moralku bejat wong aku ya artis. Artis apa? Artis yang gendeng ta? Wis gak. Alah, Maksudku ngene lho. Awakmu lak pedhot. Pak, aku terus piye rabi tak gawe. Saiki ngene. Ngene, Gok. Ngene, Gok, ya. Ade sebagai orang tua. Ya. Nek anak pola, bapak kudu kepradah, ya. Lah saiki awakmu Nah. karo aku wis tuwek. Lah iya, ayo dhewe iki sebagai wong tua ki ibarate kendi, Cak. Nah, mbok kecangking kon. Hei. Koncine kari. Mbak, iku nanti ku. Hei. Mari oleh abing-abing pancing. Ati tenono tak uyuhi cocotmu kon ngene. Ibarate kendi. Nah, ibarate kendi mbok kecangking kon. Kotong ya kecangking. Kotong kecangking. Heeh. Lah saiki nek anak duwe pola ayo disetujui. Soalnya apa? Anak iki besok ge ngengeran. Lah nek tuwek gak duwe anak waduh soro 17 soro. Ngono aja. Ya wis be aku salah ya sepura sing akeh. Mek ancen Wanto seneng ambek anakku ya apa carane didelokno dina sing apik. Ah, Ditanggapno. lihat Truk Budi Wijaya.